Iya nek 50.000 diitung kabeh iki jotoman Ah, pira. 50.000 ya sapa? Atuh kono hit. Kula yo melu lho. Mlebu kas. Iki. Iki lho sih. Oh. Weh, Mas Gading luar biasa. Iki duitmu pribadi. Lah nggih. Alhamdulillah jan wis Kula petung mboten Mas Dalang. bagus. Bagus tenan. Anu lah kalau wingi mangkat apa mboten? Mboten kula. Lah mau bengi ra mangkat to. Niki saking Mas Gading. Wah, Alhamdulillah rezeki kathah Dibantu melimpah. kanca-kanca Mas. Nggih diroto. 3 juta. Dutan menapa Mas? Mau Gading? enten lintang asmara. Lintang asmara. Nggih. Duet Duet. duet sikis kalih Mbak Tat karo Denok Tatin. Mas Keswan. Monggo Mas. Nggih. Kis. Sikis. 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 Kiss itu kalau bahasa Inggris kiss. Nggih. Kiss artinya Cium. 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 ya. Cium. Kesuan berarti cium Wan itu kalau bahasa Inggrisnya wan itu satu. Satu. Berarti kiss wan itu cium, Cium satu kali. Di bahasa Inggris ini. ciuman pertama. Oh, iya. Iya deh. Nggih. Ini nek bahasa Inggris ban mimo satu. Nek. Bahasa Jawa beda. Apa? Wan apa? Wan iki putih kabeh Inggris wan. Iya, apa bener. Wan ini kiss wan. Uwanen ngono ya. Wanen. Uwan. Mangga. Monggo jumeneng Mas Kis. Mangga Jumeneng. Mas Kis. Kis. Sikis. Kiss wan, Mas kiss wan. Kiss. Ini Mbak Ayu ora nderek ta iki Mbak Ayu? Boten niki Boten. mulane rada. Oh layak rada jual jawil iki mau. Mbak Ayu rada jual jawil nang kene. Tenang wae ngedrop kok HP-ne kono senang wae kok. Mriki Dalu Mas Mas Kis wan. Gading. Sugeng dalu. Baut apa nggih. Injil. Pripun? Ngapunten iki ya rada saya. Wah nggih. Lah pripun to, Om? Saya. Saya pripun? Wah mau Bladekan to? Mau bengi ngendangi dalang sabet. Wah. Sinten? Nopas Ki Wahyu PW. Wahyu PW. Nggih. Jane Tapi- awake kesel Mas. Wah nggih. Wis iki Mbak Tati iki murah. Pinten? 300 mangkat ya. Napa nggih? Wah. Edan tenan aja. Seneng aku. Ngerti ya sesuk. Aku nek mayang lho iki wae. Ora lho, aku ki anu 15 aku mangkat. Wiwit duit ganteng, wul. Edan. Ngendangi dalang pagi. Wahyu. Oh, lho tapi Widodo nggih. Tapi Nggih. lumayan wong mboten Ila- kabeh mboten kabeh dalang kuwi entuk wahyu. Lah, Lah. Tetep setunggal niki sing entuk wahyu. dalang ya tetep bayare 300. Nggih. Pun wassalam nggih nggih. Wis pokoke iki Ate ngono kamat kabeh kamat. tuh. Dalang 300, bintang tamu 300. 300. Sing ketok SPJ ketok. Son ya telung Con teluk. Son 300. Saniki nek adeng nanggap warga laras ki nek apik Nggih. kudu duwe masalah. Oh. Nggih Kudu ana ampun masalah, lho, masa kudu ya apik. duwe masalah. Wah, nggih kandhane. Oke, toh ada kabar terbaru iki. Iya dong. Nanti WA-an ya Mas Gading ya. Beres mungkin. Wah, pumpung paketan kula telas. A1 iki. Niki sik nyuwun sinten, Mas? Saking Mbah Mul apa Mbah Hasan? ora mbahmu. Aduh, kowe iki ngapa ta urung sida-sida kok? Kangen Kuthok aku. lho. saking Pak D Ugi Gitek. Oh, nggih. Ugi. Pak Diugi. Nggih, saking Pandak Selatan. Pak Ugi yo. Sak kamat-kamat iki Nggih. mumpung Nggih. mbok wedok ya ora melu. Lah nggih. Kamu Bebas. kok. Los. Los. Mau bengi VC barang ya Om ya. Hah? Kok VC to? BC. Aku ki waduh aku njuk ketrucut janjar nyawer iki. Lah iya no. Janji itu adalah hutang, Mas. Utang ki bakal digawa tekan sesuk. Nah, Berarti Hati-hati. Tenang nek Mas. wis janji Tenang, Mas. arep nyawer, Kudu Kudu nyawer. Utang niku digawa tekan sesuk. Tekan sesuk. Berarti sisuke pun mboten. Tenang Ora mawon. ya tekan sak jengke sesuk. Oh, ya wis ya tak kira pun Aja sesuk. nganti ninggal utang. Oh, Ora. nggih, oh, nggih. berarti ora oleh ninggal utang. Ora. Mriki Lah iya iki jenenge Nyawer sapa sih? wis meneng. nyawer kabeh, Oh, lah iya, kok sing maju iki? dibu semua. Iya nek 50.000 diitung kabeh iki jotoman Ah, pira. sing 50.000 ya sapa? Atuh kono hit. Oh. kula yo melu lho. Mlebu kas. Niki. Iki lho sing. Oh, Weh, Mas Gading luar biasa. Iki duitmu pribadi. lah nggih.
Alhamdulillah jan wis Kula petung mboten Mas Dalang. bagus. Bagus tenan. Anu lah kalau wingi mangkat apa mboten? Mboten kula. Lah mau bengi ra mangkat to. Niki saking Mas Gading. Wah, Alhamdulillah rezeki kathah Dibantu melimpah. kanca-kanca Mas. ya, Nggih Bos. diroto. 3 juta. Oh, alhamdulillah. Ya Allah Mas Gading, terima Luar kasih Mas biasa. Gading. Nggih, sami-sami pun. Masya Allah, Makasih ya, Mas. tabarakallah. Masya Allah tabarakallah. Melu ayem aku ngerti Ra melu. Aku krungu kabar iki seneng kupol jan. Iki gawa sapa iki? Tiga Mas, Oh, ya. Mas Joko. Mas Nggih. Gul apa Mas Joko? Ketua. Sesuk dienggo piknik nang Bali. Lah yo ora Aku terus piknik melu. Wah, tobo akeh. Bekene kok neng Bali yo ora tekan. Lah kok iso? Urung tekan lokasi wis Bali neh kok. Gese Bali Pulau Dewata lho. Oh iya. Mas Kesjan mau sampun angsal sayang Pak Somat saking Pilang menika Bapak ingkang. Nggih, bapake karo Nggih menika. Lah wau Matur khusus nuwun. panjenengan lah niki sak menika khusus kula sampun. Matur sembah nuwun nggih Pak Nggih. Somat. Ngono kuwi. Lancar rezekine berkah Kancane iki do barokah. kursus ngono kuwi. Pak Lurah pirang ya wis diparingi rokok. Awake dhewe nasibe kepiye? Yo, apa lintang Kairo. Asmoro. Asmoro. Aja marai terata paranan. Ya lintang asmara. Heeh. Tang apa ta? Eh? Ora. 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 Ora apa-apa. Ya langsung wae rasa ora lah, ora dong ora le. Ning aku ora iki Kudu dadane aku ngomong ora. seret-seret. Ra apa-apa jajal aku tak krungu Mas. Cakepane apa to? Wong ayu. Sing sang. Set. Wong sing set. Kuket mau ora muni-muni. Arep perang. Tai Chi Master. Kowe aku biyen melu tai chi yo. Hah? Aku biyen melu tai chi. Ketoke jine ra melu. Tai to ngono. Perkari mastere. Mangga. Wong ayu. Wow. Tresnamu. Keduren wae. Keduren ra. Non. Goleke ojo apa, Om? Nadane bener. Bener to? Bener. Ayo ning bait keduane iki rasa mencit-mencit. Wong ayu tresnamu sundul. Nyundul ngendi? Arep nyundul apa? Gitu. Ah, ki ngarya tombo. Nek wis sundul pindah. Seneng aku. Hus. Mas Jadilan iki. Wong ayu tresnamu kinarya tombo. Kudu diakali. Iya. Iya, Kudu menang akal kelakon. Susadro ning batinku. Wong kakus. Bagus. Apa bagus? Wong bagus. Bagus. Wong bagus lagi ning. Kakus nang guru kuwi. Iki ki wong Kakus ki toilet kok. Nek aku kakus kowe arep dodok. Iki saire iki nek aku duet karo Terima. bojoku beda. Terima, ya. Ora trimo. Iki mau delokke apa? Wong bagus Kakus. lagi neng kakus. Kuwi lagi pas. Ora, nek aku karo bojoku beda no. Tapi bedane. Nek kono mau wong bagus, wong kakus. Wong kakus. Sitikus. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tibone Tikus os mlebu nang kakus. Nah, ora apa-apa. Kakus. apa-apa. Kowe kakus karo ti. Kakus ya ana artine. Apa? Kakang Mas wong bagus. Iya. Ngono lho. Lah kowe bejo lho kek tikus ki apa iki? Tikus ki crurut. Ya wis ora ning artine. Nek mau ngalem aku ora ket biyen to, Tin. Lah ngapa nek ket biyen? Aku biyen zaman iki isih perawan tak SMS aku cinta kamu lho. Iya, zaman biyen iki 4x4 sama dengan Seneng aku weruh kok. 16 lho ya. Ya kene Bang Duk. Ora terkirim malah. Yo. Iya, iya. Ayo, ayo,
Keswane sing nyanyi penghayatane nganti. Jan Penghayatan. dramatis. Dramatis. Nggih. Dramatis. Nek Penghayatan. pirang gendul e. Hah? Nek pirang gendul. Ora iki tertib iki. Tertib. Ora. Wis derek. Ora parang. Derek. Ora kuah kok lho. Banyu putih. Alkohol ojo. No. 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 No druk. Nodrak. Saya notodrak ora nodruk. Oh, salah. Kaya bojoku ning ngebangan kok BANK ki diwaca kudune lek diwaca bang. Ning bojoku malah banek. Lah kane ning ngendi aku ngono mangkono Waca bang. bang kok banek. Ayo nang ngebanek aku ya ngono. Sampun Mas Gading. Nggih, sampun. Nggih. Pokoke jos. Jos. Atur nuwun Semangat Mas ya. Kiswan. Semangat. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Mas Kiswan. Nggih, sami-sami Mas. Nggih, monggo. Padha-padha Mas. Oke. Mas Gading niki sindene juga banyak loh Nggih. Mas Gading, cantik-cantik Nggih. semuanya. Wajah baru juga ada. Ya, yang wajah baru niki dipun jumenengaken. Wajah baru. Wajah baru nang arepe Wajah. Mas Kiswan ayo. Lah ya. Mulane kok betah. Ayo, ket mau. Dasare Mbak Ayu ora melu ya. Iya. Kelas. Wajah-wajah baru. Wajah-wajah baru. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Baru. Ayo Mbak. Nggih. Jumeneng Mbak Afifah. Afifah. Abiwa. Afifah. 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 Ini namanya Afifah. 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 Mbak Abiba. Afifah. Abiba. Wis rampung kok Cik bengok. Cik, Cik. lalu Mas Dalan. Wah, kamu mboten ketemu kok terus ono bendrate. Pripun? Napa nih? Bendrate niki ta. Nggih. Derekaken nggih Pak. Pak Lurah derek. Oh, nggih, Pak dereke nggih. Kemawon dirake. Matur nuwun. Cik Mas, kajenge ora Melayu. jerantal. Apa kuwi? Dangu mboten kepanggih kok untune wis enek bendrate ngoten Mas Dalan. Muga nek niyang kepiye kuwi mengko? Nggih. Mboten niku. Nek niyang karaten. Mboten. Boten kok gang iku. Mboten. Boten ngantos karatan gek dicor. Dadi kan Kok ya ono untu kok dicor kuwi jenenge behel, Mak. Aku ya pengen anak pasang ngono kuwi. wis tak pesenke Ya jangan pesen kere sepur mawon. anu kula pesenke 6 milinan iku ajeng kula nggih ngecor iki. Bendrat kae. Monggo Mbak Afifah ngaturke wau wonten pamundutan menapa Pak Dalang? Mas Oh, Dalang. kesenten rengu enten ande lumut. Oh, nggih. Nggih. Napa ajeng pun bebas ajeng Nggih. nyanyi napa? Rengu Napa napa? mawon nggih, Mas. Napa? Rengu. Rengu. Nggih, Oke. nyanyi pamundutan. Nggih, siap. Oh nggih, matur nuwun Mbak Afifah. Nah, gembawa mboten Mas Gading napa langsung manut? Langsung bawa. Langsung bawa piye to? Tegese nganggo bawa. Oh, nggih. Langsung pun Aku arep bawani. minggu dadi balik meneh mergo langsung. Langsung bawa. Heh. Langsung bawa Mbak Tati. Menika Mbak Afifah. Mbak Nggih. Abiba. Mawi bawa nggih, Mas Nggih, Dalan. mawi bawa. Nggih. Monggo Mbak Abiba. Memanise merak ati. Memanise merak ati. Memanise merak ati. Sip. Pajaane mengpra saja Sederhana. Nang semake nyenengake. Mantap. Jos. Sip. Justice. Ya. alus manis nangsa make
Kok dadi nang semake? Dadi podang kuning. Kok dadi lagu manuk? Terus wis suwe nggonku lelon. Reng. Nah, kita kan ngendi iki Mbak Yu? Coba Boyo lali. Goleke. Iki mau kepiye? Mas Keswan ki ya Oh, di nggih. anu. Amit nggih Mas, nuwun Nggih, sewu. nopo? Karo nilak Oh kepean. nggih. Wah, Bukune mbok dibuka. tropo-nopo. Ini dibuka HP-ne padose Santai kan mau Bawane mbok bawane tropo-nopo. apa kuwi mau nak? Bawa. Alon-alon. Dono mawon. menika. Alon-alon ndak bot. Nggih. Pun ketemu. Alon kene nak. Bukune kene nak iki Tak kok kira malah arep dadi podang kuning. dipuk pilo Tekne kuwi. nyawang anu lho. Tekne nyawang Mbah Baut ki dadi tekan podang kuning. Dadi tekan ngendi-ngendi. tenang. Kene, Pakmu. Oh nggih, kene Pak. Iki Mbak Afifah ki nek arep nelak buku lak rekoso ning mburi. Nah, jenengan ki kudu rela berkorban. Oh. Ndak Ojo ditumpang iki. Ojo ditumpang kene. Kene nggonen bar ora apa-apa wis ben. Tenan. Nah, ora masalah. Amit. Nah, wis karo ke matno kono. Gusti. Amit. Yo ojo to, Pak. Anggo tangan. Mbak, lah niki mengkon merucut no. Nggih, ngejang diamplas riyin. Diamplas riyen. Ayo nak. Nah, kuwi yo. Rina wengi mangtra tapa. Iki yo aja polah wae. Tur aku ya ora ngemakno dhuwur aku lurus kok iki ya. Iki kok fokus apa? Dhuwur teratapan apa meneh aku. Lah aku sing ngemakno ya lir. Jenengan nggih teratapan, Mbah. Sebene aku madhep rene. Kok beda? Monggo, Mbak. Montang manting. Ngopo? Ngendikane Pak Lurah Catur mau apa? Menepo lho, Menep ki nek kanan biasa lho nek kok ngono kae. Karepmu ya arep menep. malah mobile. Aku merem no, tenang wae. Ketoke do wakil-wakil. Wakil Mbah Baut. Montang manting tanjena. Iki merem napa melek ya, Mbah? Ya merem melek no. Mbah Baut, Mbah. Nggih, Mbah Baut. Niku mbok dilapi riyen. Wah, Wah niki dasare niki niku. kok terus ngeces ngono wah. Dasare gabrek. Niku dasare niku. Putih-putih niku mboten ngecas niku. Dasare umur. Aku tak lingkuh kene men polai bojoku dhewe. Kang masira doh wong bagus. Wah saya ora kuat bare iki cepet nono. Gampang teman ambek beda pun Mbah pun Anu mang tambahi melih no. Wah, kok terus tuman. jaluk imbuh Oh tak kira ki arep suwe kuwi mak. Monggo. Sejak ikatan rengung enten apa niku dene sampun nyanggung dikokok sakniki jur benten napa pancen sampun besar
Nggih, matur sembah nuwun Mbak Afifah. Prank. Namun dipun minangkani. Kena prank aku matur nuwun Mbak Afifah. Ya. Ini nek Mbak Nggih. Afifah ki Karangmojo. Nggih. Dadi cedakku, Pak. Kuwi gaweane ning nggon aku. Napa nggih? Niki Mbok gaweane kula sok teng- di-Sherlock. Siap. Wah, ampun. Ses. Telepon nggih. Oke. Ses. Ampun. Oke. Ampun, Mas. Lah Napa? ngopo? Wah, Ngopo? do rusak sing sapa mriku niku. Ampun, Mas. Nggih, matur nuwun, matur nuwun.